Raharjo. Iya, Monggo. Sapa-sapane sing ale perhatian neng akhire sliramu kok malah ilang ra pengen liyane pengenku mong kowe kenyataane kudu aku neng jero atimu karisma isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang kegowo ngimpi iso gawe nyaman rasa minan duweni atimu koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi krasa sliramu wong sing paling gemati kowe sing paling ngelarani ya terus sama musik Indonesia si Olivia Video Production spesial buat Gunardi.
Kebayang-bayang anti kegawa ngimpi iso gawe nyaman rasa minan duweni atimu koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi kerasa sliramu wong sing paling gemati ora yo kowe sing paling nglarani kowe sing paling nglarani. Iya, terima kasih matur sembah nuwun. Para lekas tamu sawis tinggal pangombyong temanten saking